وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال متحم من تذكر جيران بذي سلام ما شدت أنجر من مكلة بدم أمبت ريحهم تلقاء كادمات وأومض البرق في ظلماء من إضام يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم بني عينيك إن كنت فهمك وما لقلبك إن كنت استفيق يهيمي أيحسب صاب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم يا ربي المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم وأثبت الوجد حتى الأبرات ودونا مثل البهار على خديك والأنا من أمسار طيف من وفأرقني والحب يقترد اللذة بالألم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم حتى للنصح لكن لست أسمعه إن المحب عن العزل في صمم إني اتهمت نفسي الشيب في عذلي والشيب أبعد في نصح عن التهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم فإن أمارتي بالسوء ما تعدت من جهلها بنادر الشيب والهرم ولا أعدت من الفعل الجليل كيرا ضيف ألم برأسي غير محتشم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم كنت أعلم أني ما أواكره كتمت سرا بدلي منه بالكتم من لبرادي وآياتها كما يراد دماء خير يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد بن سعد يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم فاصرف هواها وهذه أن توليه إن الهوى ما تولى يسمي أو يسمي ورائها وهي في الأعمال سائمة وإن هي استحلت المرأة فلا تسمي يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم حسنت لدك
للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن السم في دسم وشد السائس من جوع ومن شبع فربما مشط شر من التخم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ولا تطيع منهما خصم ولا حكما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم أستغفر الله من قول بلا أمل لقد نسبت به نفسا بذي حكمي يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ولمت سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتكى فندمه الضر ورمي وشد من شغب الأشياء وطوى تحت الحجارة كشف مطرف الأدم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ورداد الجبال الشم من ذهب عن نفسه فأرى أيام شمم وأكدت زهده فيها ضرورته إن الضرورة لا تعد على العصام يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم إلى الدنيا ضرورة من لوله لم ترد الدنيا من الأجم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من قرب ومن أدم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفسم فوق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانه في علم ولا كرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم كلهم برسول الله ملتمس غرفا من البر أو رشفا من الديام وواقفون لدي عند حدهم من نقطة العلم أو من شكلة الحكم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم فمن دعاة النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه وتقيم وانسب إلى عادته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من عظم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم إن قبل رسول الله ليس له حد
بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. لم يمتحنا بمتاع العقول به حرصا علينا فلم نرتب ولم نهم أعيا الورى فهو معناه فليس يرى للقرب والبعد منه غير منفحم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. الشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكل الطرف من أمامه وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم نيام تسلوا عنه باللحوم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. كالزهر في ترف والبدر في شرف والبحر في كرم والدهر في همام كأنه وهو فرد من جلالته في عسكر حين تلقاه وفي حشم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. كأنما اللؤلؤ المكنون في صدف من معدن منفك منه ومبتسم لطيب يعدل تربدا ما أعظمه تبال متشك منه وملتسم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Itu yang digenti ku nggih ana sing salah harokate. Lakin maktamartu mboten maktamarta sing niku. Amartu kal khaira lakin maktamartu bihi. Terus kersane bermaksudnya niku saya memerintahkan kamu kebaikan tapi saya tidak bisa melakukan itu, napa? Saya memerintahkan kamu kebaikan tapi saya tidak bisa melakukan itu. Jadi amartu kal khaira lakin maktamartu bihi, napa? Dadi pakai banyak tentang harokat sebagian tentang majmuk niku maktamar tadi sing bener napa? Maktamartu. Dadi amartu perintah ingsun ka ing sira al khairah ing kaapian lakin maktamartu tetapi ini urung nglakoni ingsun bihi bil khairi. Ngene wa mastaqamtu lan ora istiqomah ingsun. Fama qauli laka istaqim. Jadi saya memerintahkan kamu kebaikan tapi saya sendiri tidak melakukan dan saya belum pernah istiqomah. Maka saya tidak berhak mengatakan ke kamu istaqim. Jadi istiqomalah sira. Jadi kamane beliau merasa tidak berhak memerintahkan orang lain istaqim karena beliau sendiri mastaqamtu, belum istiqomah. Jadi amartu kal khaira lakin maktamartu bihi wa mastaqamtu fama qawli lakastaqim. Terus ya sebagian harokat pancen niku nggih gampang wae sesuk diwaca gitu sampai khatam nggih di napa sebagian dibenahi sing mboten saged ditakwil napa dibenahi nek sing saged ditakwil nggih ngersane mawon dari umumnya tiyang sing enggak bisa yang masih bisa ditakwil apa misalnya perasaan kula niku jadi 3 hari khatam nih mungkin ada 3 hari diwaca bareng-bareng langsung mboten apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sanihim nggih.
Al-Imam Abu Sa'id Al-Hasan bin Hasan Al-Basri. Takut dhamma sudisi apa tarjamu tuhu penjelasan tentang Hasan Basri fit topqati ing dalam topqah ing dalam urutan qabla hadis durunge iki. Ini ku periode tabi'in apa? Salisuhum Al-Imam Abu Ja'far Al-Bakir radhiyallahu anhu. Wa Sayyidul Imam Al-Mustahid Abu Ja'far Muhammad bin Ali bin Husain bin Ali bin Abi Thalib Al-Hashimi Al-Alawi. Rawang riwayatna sapa Imam Bakir ni maksudnya iku mboten Abu Ja'far nggih pokoke Muhammad Bakir an jaddaihi saking mbah lorone Muhammad Bakir rupane An-Nabi wa Ali radhiyallahu anhu mursalan. Wa an jaddaihi Al-Hasan wal Husain mursalan indul wa fi Zainil Abidin. Jadi ini nunjukno nak bahasa Arab itu ya sudah kalau setelah bapak disebut jad, nama setelah bapak disebut jad. Buktine Hasan Husain ya diceluk jad, Nabi ya diceluk jad, Ali ya diceluk nama jad. Nah, Jawa ora ono buyut, ono siwur, ono mbah, ono pokoke semakin ke atas kan namanya beda-beda kan. Barbah, buyut, terus mbah sampai. Nah, tengah Arab wis pokoke angger setelah bapak jenenge nama jad. Misalnya Muhammad Bakir, paham ya? Muhammad Bakir kan bin Ali Zainal Abidin. Bin Husain. Nah, Husain ya diceluk jad, Husain bin Ali ya diceluk jad. Nah, kemudian Ali tentu mantune Kanjeng Nabi lewat Sayyidah Fatimah ya diceluk jad. Jadi rawa an jaddaihi an-Nabi wa Aliyin wa an jaddaihi Al-Hasan wal Husain. Jadi mbah pertama itu diceluk mbah, mbah berikutnya juga diceluk mbah gitu nama. Wa kana ahaduman jama'a bainal ilmi wal amal. Wa kana lan ana sapa Muhammad Bakir ana iku ahadaman iku salah sijine wong jamaah kang ngumpulna sapa man binal ilmi antarané ilmu wal amal dan amal wasudati lan kepemimpinan sing kata sayyid wasyarafi lan kehormatan wasiqati lan kena dipercaya warozanati lan berkarakter. Rozana itu karakter sing menyenangkan. Wong Arab namanya rozin itu orang yang karakternya menyenangkan. Wa kana lan ana sapa Muhammad Bakir. Wae jenenge Muhammad Bakir karena punya anak Ja'far, celukane Abu Ja'far. Nggih, jenenge sinten Muhammad Bakir, dia anak Ja'far dikeceluk Abu Ja'far. Wa kana lan ana sapa Muhammad Bakir ahlan iku layak lil khilafati maring dadi khilafah. Wa syuhira Abu Ja'far bil Bakir lan den terkenalno sapa Abu Ja'far bil Bakir kelawan gelar Bakir min baqarul ilma. Bakara maknane iso nyuwek sapa wong, maksudnya iso menyibak atau menyingkap sapa wong al ilma ing ilmu, syaqqa. Tegese iso nyibak sapa wong ing ilmu. Fa'arafa mongko ngerti sapa wong aslahu ing dasare ilmu wa khafiyahu lan samar-samare ilmu. Walakot kananan teman-teman ana sapa Abu Ja'far, ana iku imam mujtahidan kang mujtahid talian kang maca li kitabillah kabira sya'ni tur agung tingkae atau agung derajate. Qala Ibnu Fudail an Salim bin Abi Hafsah, sa'altu Abu Ja'far. Sa'altu takok ingsun Abu Ja'far wa ibnahu Ja'farun an Abi Bakar wa Umar. Terus era itu sudah orang mulai banyak Syiah. Ya era itu sudah orang banyak apa Syiah. Mana Syiah itu ditandai dengan anti Abu Bakar, anti apa? Umar. Faqala mongko dawuh sapa Ja'far lan abuhu to abuhu lan Ja'far. Pokoke walhasil sing dawuhi faqala mongko dawuh sapa Muhammad Bakir lan Ja'far utawa Ja'far lan abuhu. Li maring ingsun ya Salim tawalla kudu nganggep pemimpin sira. Utawa tawalla kudu nganggep pemimpin sira huma ing Abu Bakar lan Umar. Wabrok lan kudu bebasno sira. Kowe kudu terbebas min aduwihima sanging musuhi Abu Bakar lan Umar. Fa inna huma mongko satune Abu Bakar lan Umar iku kana ana sapa Abu Bakar lan Umar iku imamai hudan iku dua imam petunjuk. Jadi segi pentingnya ngaji. Jadi bohong kalau orang Syiah mengatakan bahwa Abu Bakar itu dianteni ahlun Nabi apa dianteni ahlul bait karena pesennya sinten Habib Ja'far bin Muhammad Bakir bin Ali. Dene dia murid jenis Salim. Salim kowe kudu gelem nganggep Abu Bakar Umar sebagai pemimpin dan kamu harus orang yang terbebas dari yang musuhi Abu Bakar Umar. Fa innahuma kana imamai hudan. Waqat adahu Nasa'i fi fuqaha itabin bil Madinah wa tafaqal khufat ala al-ihtijaj bi Abi Ja'far. Qala Zubair bin Bakar kana yuqalu li Muhammad bin Ali apa baqirul ilmi. Kana ana posane yuqalu den ucapno li Muhammad bin Ali apa gelar baqirul ilmi, wong sing tukang buka ilmu. Tufiya sanata arba asyra mi'atun bil Madinah bila tufiya sanata sabata asyra mi'ah minal hijrati sang hijrah. Saiki rabiuhum al-Imam Zaid bin Ali.
Wa as-sayyidul imam al-Musayyid Zaid bin Ali bin Husain bin Ali bin Abi Thalib al-Hashimi al-Alawi akhu Abi Ja'far al-Bakir. Dados Ja'far Shadiq ya terkenal iki Ja'far napa Shadiq niku duwe dulur jenenge Zaid. Lah yang mulai Zaid niki mboten Ja'far niku bin Muhammad Bakir. Nah yang Muhammad Bakir udah dulur sinten Zaid. Iku mulai masalah. Karena wong-wong Syiah terus nganggep Zaid itu punya mazhab sendiri. Padahal hakikate Zaid, Sayyid Bakir, Sayyid Ja'far kabeh ku ahli sunnah napa wal jamaah. Orang yang selalu menghormati sahabat. Rawa an Abi Zainil Abidin wa akhihi Al-Bakir wa sahibul mazhab. Wa Zaid bin Ali ku sahibul mazhab kang dene mazhab alladzi kang tunsabu kang dinisbatno ilahi ila mazhab apa Zaidiyah fi mazhab. Qala Zabi karena ana sapa Zaid bin Ali udah ilmin sing duwe ilmu wa jalalatin lan keagungan wa sholahin lan kesolehan. Qala Isa bin Yunus. Ya ini sing asal usulane istilah Rafidho. Ja'at teko sapa Ar-Rafidho tu Syiah Rafidho. Manan Rafidho wong sing gua. Ja'at teko sapa Ar-Rafidho tu Syiah Rafidho Zaidan ing Zaid bin Ali. Faqalu mongko padha ngucap sapa Rafidho, tabarruk min Abi Bakar wa Umar hatta nan suraka. Tabarruk kudu terbebas jenengan min Abi Bakrin sange Abu Bakar wa Umar lan sanging Umar. Hatta nusura singgo bela kita ka ing jenengan. Jenengan harus orang yang sangat anti pada Abu Bakar dan Umar. Kalau jenengan mau anti, kita ini mau bela jenengan. Qala dawuh sapa ikilah Zaid. Bal atawalla huma. Balik memimpinno ingsun huma ing Abu Bakar dan Umar. Enggak, saya tetap menganggap dua beliau itu pemimpin kami. Kalau pada ngucap sapa Rafidho idzan narfuduka. Idzan nalikane kowe nganggep pemimpin Abu Bakar Umar. Idzan idza tawallaitahuma. Napa idza tawallaitahuma kalau menganggap engkau dua-duanya itu pemimpin narfud ka mongko buak kita ka ing jenengan. Jadi ini mulai riyen Syiah iku wis gencar dadi keluargane Nabi diprovokasi anti Abu Bakar Umar ya, diprovokasi anti yo mau diprovokasi. Kanjeng Nabi dia anak putu kok pemimpin wong liya iku apa-apaan. Jadi gitu terus cara berpikir Syiah. Nabi dia anak putu kok wong liya sing mimpin iku apa-apaan. Mergo Nabi duwe putu Hasan Husain. Ini mereka tuh orang sing anti sejarah napa. Ketika Nabi wafat Hasan Husain iku umure 8 tahun. Iku wis maksimal dihitung 8 pun maksimal. Sayyidina Ali garwa Fatimah iku umur tahun kedua Hijriah. Ya, nah tahun kedua Hijriah digawe langsung gadah putra ning tahun pertama. Iku maksimal 7 tahun, napa? Tapi misalnya ana sing ngitung 8 mergo nambahi mungkasir, napa? Mungkasir. Maknane 7 tahun 2 wulan. Wong kan bisa khilaf, ana sing darani ngene iku 8, ana sing darani ngene iku 7. Dadi sing darani 8 wae mungkasir, napa? Mungkasir. Maksudnya ana hitungan pecah, paham nggih? Artinya ora mungkin nak Hasan Husain itu dadi kandidat napa? Khalifah. Tapi wong Syiah tetep provokasi, wong ana putune kok keliya apa? Ana putune kok keliya. Tapi misalnya wong Syiah ini, tapi kan ana ali mantu. Dalam adat Arab, mantu itu gak waris. Adat Islam artinya ini mantu itu bukan orang yang dalam faraid termasuk waris. Paham ya? Ora iso misalnya nang faraid mantu untuk bagian sakmene ora iso. Paham ya? Itu satu. Lah anak mantu iku ora waris, ya padha Abu Bakar ya ora waris, perkarane mertua. Paham ya? Lah nek nuruti hubungan besan, Abu Bakar ya besan, statusnya mertua. Paham ya? Sayyidina Ali ya besan, statusnya mantu. Sing jan ana darahe Nabi tenan ra Hasan Husain, ora Sayyidina Ali ya ora Abu Bakar. Lah nek alasane musyawarah ya padha, Abu Bakar duwe sisi mertua, Ali duwe sisi mantu. Lah nek sing gen tenan ana gene Nabi ya Hasan Husain, tapi problemnya pas iku tak hitung paling maksimal oleh sejarah lah mboten kula tok. Niku 8 tahun. Niku mau nglebokno mungkasir napa? Nglebokno mungkasir. Ya misale 7 tahun 2 wulan utawa 7 tahun 3 wulan wong darani 8. Ya paham napa? Wong darani 8. Artinya betapa kecilnya apa? Betapa kecil. Tapi era putu-putu yaiku mau Zaid bin Ali bin Husain apa Zaid bin Ali bin Husain itu diprovokasi wong Rafidho. Jenengan tak angkat jadi pemimpin syaratnya harus anti Abu Bakar Umar. Jadi Habib Ali, Habib Zaid tidak bisa seperti itu. Kita kan ahlul bait orang-orang yang suci, tidak kita tetap sangat nganggep kepemimpinannya Abu Bakar Umar. Piye-piye koncone mbahku sing bela mbahku.
dari orang-orang yang Rafidhah idzan narfuduka, kalau begitu kamu tidak dalam catatan kami, maksudnya kamu akan kita tinggalkan. Ada terus darani ar-Rafidhah. Jadi justru darani Rafidhah itu karena meninggalkan mazhabnya Ahlul Bait, apa? Nah ya, justru dikatakan Rafidhah itu karena membuang mazhabnya Ahlul Bait. Sing Ahlul Bait itu sangat menghormati Abu Bakar, Umar. Ada Habib-habib sing alim kata malah anake jenenge Umar, putrane jenenge Umar. Kata sing putrane jenenge Abu Bakar. Nggo memaklumatkan ke dunia bahwa beliau-beliau adalah pro Abu Bakar, pro Umar. Lalah pangeran ngersakno banyak sing dengan nama Abu Bakar jadi fakhrul wujud. Kayak Abu Bakar bin Salim niku fakhrul wujud, paham nggih? Sakniki sing paling populer Umar bin Hafiz. Iku kersane pangeran. Lalah orang-orang yang dengan nama-nama khas takzim di ashabi Rasulillah malah kata sing dados tiyang iku pangeran, paham ya? Dados iki pentingnya ngaji. Jadi justru dikatakan Rafidhah iku membuang ide utawa sarane Sayyid Zaid bin Ali, sing Sayyid Zaid bin Ali iku ngutus wong hormat sahabat. Bareng Zaid bin Ali ngutus hormat sahabat, malah mereka bilang apa? Idzan narfuduka, apa? Idzan narfuduka. Berarti kita-kita nganggep jenengan itu tak anggap hilang. Famin thamma qila lahu ar-Rafidhah, wa famin thamma qila lahum ar-Rafidhah. Jadi sejarah ngeten iki sampean kudu ro dadi. Santri kok maca buku, tambah geblek. Sing aran mau kadang mau bocah-bocah ra jelas ngajine nulis diamati. Ngaji yo ngaji tenan. Ngangge kitab, ngangge guru, ngangge kitab. Nah buku-buku kadang sing nulis iku wong-wong sing ora tau ngaji. Pinter nganalisis apa? Nganalisis ora tau ngaji kan ribet. Ya misalnya mau terus ditulis kan ya wajar ada Syiah. Masa Nabi punya anak cucu kok yang jadi pemimpin orang lain, itu mereka iso ngaji. Bagaimana mungkin Hasan Husain mimpin saat itu, beliau masih umur 8 tahun. Toh setelah umur balik kita pun ngasih kesempatan mimpin. Kita-kita yang anggap pemimpin ba'da Sayyidina Ali adalah Hasan Husain. Ya kan karena umurnya sudah cukup ketika era ba'da Ali, apa? Ketika era ba'da Ali. Bahkan kita ketika menganggap Muawiyah pemimpin itu pun karena persetujuan Sayyid Hasan. Bukan kita langsung menganggap Muawiyah sebagai pemimpin, tapi setelah ikrarnya Sayyid Hasan. Artinya ahli sunnah sangat menghormati Hasan Husain, paham ya? Sangat menghormati Hasan Husain. Ya mau kan, ya kados sakduna ini pun benar, terus mensifati Hasan Husain ya luar biasa. Apa? Din Nabi Qurratul Ain, Hasan Husain adalah orang yang sangat bagi Nabi Qurratul Ain, orang yang menyenangkan Nabi. Dan nyifati Abu Bakar ya al-musahib fil khor. Nanti nyifati ya semua azwajin Nabi semuanya dihormati. Itu ciri khas ahli sunnah apa? Wal jamaah, menghormati ahlul bait, ya menghormati para sahabat. Dan itu ya mazhabnya ahlul bait. Sekali lagi itu ya juga mazhabnya ahlul bait. Makanya ahlul bait yang masih seperti ini kayak Said Muhammad menceritakan sebetulnya dikatakan Rafidhah itu justru karena menolak mazhabnya ahlul bait. Paham ya? Tapi sekarang malah Rafidhah itu seakan-akan orang yang paling menghormati ahlul bait. Padahal walian dulu itu dikatakan Rafidhah apa? Karena menolak sarane Sayyid Zaid bin Ali untuk menghormati Abu Bakar, Umar. Paham ya? Terus mereka bilang, idzan narfuduka, kalau engkau ya Habib Zaid masih menghormati dua orang itu, maka kita akan meninggalkan kamu. Paham ya? Berarti apa? Rafidhah adalah orang yang menolak sarannya Zaid bin Ali, saran yang berupa menghormati Abu Bakar, Umar. Ketika mereka enggak mau, terus mereka bilang ke Sayyid Zaid, idzan narfuduka, famin thamma qila lahum ar-Rafidhah. Guys, kowe kudu percaya ya dawuh Sayyid Muhammad. Ya mujaddid tahun iki abad iki ya Sayyid Muhammad, dan itu guru-gurune Mbah Mun, guru-gurune keluarga Mbah Mun. Kowe kudu iktimat ning apa sing didhawuhna Sayyid Muhammad, bahwa asal usul Rafidhah itu justru karena menolak sarane Sayyid Zaid bin Ali untuk menghormati sahabat. Paham ya? Untuk menghormati sahabat. Iki ora usah ngandel nak cerita sing beredar di masyarakat Rafidhah itu begitu demi ahlul bait. Justru Rafidhah itu menolak saran ahlul bait sing menyuruh mereka hormat Abu Bakar, Umar. Eling-eling ya faqalu idzan narfuduka famin thamma qira lahum ar-Rafidhah. Wa amma Zaidiyah pun Zaidiyah faqalu fi qawli wa harafuma.
Ana pun te Zaidiyah faqala muka padha dawuh sapa Zaidiyah biqauli lan dawuh Zaid wa harf qala Ja'far as-Shadiq kana wa kana ana sapa Zaid bin Ali wa demi Allah akrauna iku luweh pinter-pintere maca kita li kitabillah orang paling tahu kitab buah ya Zaid bin Ali wa afqahuna fi dinillah lan wong sing banget pahame fi dinillah wa ausaluna lirrahim wa ausaluna lirrahim dan banget nyambung rahim wa ma tarakna wa fina mislu wa ma tarakna lan ora ninggal kita wa fina lan itu tetep ninggal kita mislu tes badane Zaid bin Ali ufia sanata mi'atin wa sanatain wa isrina min hijrah khamisum al-imam Ja'far Shadiq radhiyallahu anhu. Jadi mujaddid atau mujtahid kelima adalah Imam Ja'far Shadiq. Wa Sayyidul Imam al-Mujtahid as-Shadiq Syekhu Bani Hashim Abu Abdillah Ja'far bin Muhammad bin Ali bin Husain bin Ali bin Abi Thalib al-Hashimi al-Alawi an-Nabawi. Wa ummuhu ibune Ja'far Shadiq Farwah binti Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar As-Siddiq. Wa ummuha ibune Farwah wa Asma binti Abdurrahman bin Abi Bakar As-Siddiq. Walihadaran krono ariki kana ana sapa Ja'far As-Shadiq yaqulu dawuh sapa Ja'far Shadiq waladani Abu Bakr As-Siddiq marroten. Waladang lahirane ingsun sapa Abu Bakar As-Siddiq marroten iklan rong ambalan. Niki sesuatu sing suwering didhawuhna Mbah Mun. Dados kita iku wis bejo-bejane wong duwe sanad mutasil. Mbah Mun sering cerita ini. Said Muhammad itu memaklumatkan ke seluruh dunia bahwa Ja'far Shadiq itu orang paling menghormati Abu Bakar. Karena ibunya beliau itu Farwah. Farwah itu turunannya Abu Bakar. Ibu Farwah ya turunannya Abu Bakar. Jadi artinya ini enggak ada orang Alawiyin yang tidak ada darahnya Abu Bakar. Ya, enggak ada orang Alawiyin yang tidak ada darahnya Abu Bakar. Karena semua nasabnya Alawiyin nanti nginduknya ke Ja'far Shadiq. Paham ya? Semua nginduknya ke Ja'far Shadiq. Sementara Ja'far Shadiq niku duwe ibu sing putu sangka Abu Bakar, uga Farwah binti Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar. Jadi namane wis kaya ngono pangeran Dewi Bamun kaya ngono pangeran. Ngelingno kita semua betapa pertemanane Kanjeng Nabi Abu Bakar iku abadi. Ya, abadi dalam tarikh yaiku Nabi nate di kancane Abu Bakar ketika napa hijrah. Ya abadi dalam darah napa abadi dalam darah. Karena ndak ada Alawiyin sing liwat Ja'far Shadiq kecuali di situ ada darahnya Abu Bakar. Ketika mana masyhur kula gadah kitab para habaib Masrur Rawi itu terkenal kitab indukannya Said Abdul Haddad niku ngendikan kaifa yasubbur rajul jaddah. Jadi saya Ja'far Shadiq pernah diprovokasi Syiah, kamu harus anti Abu Bakar. Jabe kaifa yasubbur rajul jaddah. Kowe iku piye wong kok kon miso mbahku. Wong aku iki turunane Abu Bakar. Bahkan gelar Shadiq itu diambil dari kata Abu Bakar As-Siddiq. Lane beliau ngintikan waladani Siddiq marroten apa? Waladani Siddiq marroten. Artinya beliau punya nasab ke Abu Bakar, punya dua jalur. Satu ibunya sendiri namanya Farwah bin Qasim bin Muhammad bin Abu Bakar. Farwah ini punya ibu, paham ya? Namanya Asma binti Abdurrahman bin Abi Bakar. Jadi kemana dekne double ke Abu Bakar itu napa double. Ya tentu dok Kanjeng Nabi lewat abain kok lewat Sayyidah Fatimah mereka apa Ja'far Shadiq bin Muhammad Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Husain. Husain bin Fatimah Zahra binti Rasulillah. Karena pakai nasab ibunya ya tadi. Beliau punya ibu namanya Farwah. Berarti Sayyid Muhammad Bakir niku di garwa jenenge Farwah binti Qasim bin Muhammad bin Abu Bakar. Nah, Farwah sendiri gada ibu namanya Asma binti Abdurrahman bin Abi Bakar. Lane muni waladani Siddiq marroten. Waladang lahirna ning sapa Abu Bakar As-Siddiq marroten. Jenengan kudu percaya nek ben selamat dunia akhirat. Percaya yang versi ini meskipun ada buku-buku di luaran sana sing macam-macam, tapi tentu kita lebih percaya tentang dawuh Said Muhammad. Yang saya tidak akan salah makna dalam memaknai ini karena saya berkali-kali didhawuhi Mbah Mun tentang bahwa ciri khas ahlul bait justru itu ikramu ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kados wau Zaid bin Ali, saniki sinten Ja'far Shadiq. Waqat haddatsana bihi Muhammad Bakir wa Urwah bin Zubair wa Atha bin Abi Rabah wa riwayatu Anfus. Qala Abu Ahmad bin Adi lahu tetap ke Ja'far Shadiq hadisun te hadis kasirun kang akeh Nabi anja biru anabai. Wa nusakhun nan beberapa nuskhah li ahli bait. Waqat haddatsana teman-teman cerita hadis anhu an Ja'far As-Shadiq sapa alimatu biro imam bahwa misiqatin nas kama qala Ibnu Ma'in. Wa an Amr bin Abil Mikdam qol kuntuni ana sapa ingsun idza nazartu
Nalikane ningali ingsun ila Ja'far bin Muhammad alim tu mongko ngerti ingsun ana satune Ja'far bin Muhammad min sulalatin nabiyyin iku setengah saking turunane pira-pira Kanjeng Nabi. Qatra itu teman-teman ningali ingsun hu ing Ja'far bin Muhammad waqifan haling sing mandeg indal jamrah nalikane jamratil aqabah ketika periode Mina wong Arab nak darani ibadah tanggal 10 nganti 13 iku nak darani waqifan indal jamrah ya. Jadi balang jumrah kan tanggal 10, 11, 12, 13. Ya iku adate ulama mulai riyen 4 hari ini dipakai sinau, dipakai. Ngene kula niku alhamdulillah nate haji 4 hari total kula sinau teng Mina tanggal 10, 11, 12, 13. Kewaurian banyak tradisi yang ngoten. Lane beliau terus ngetem teng endi teng jamroh. Terus muni saluni aja mumpung aku ning kene ngaji. Jadi itu memang ada di ulama. Jadi Ja'far Shadiq ngetem teng mriku terus muni saluni sampeyan. Paham jadi ora rokokan terus ngetem ning perapatan mboten dadi kok saluni ayo ngaji. Maksudnya saluni ku aku takok ngaji ora. Engko nang terus njaluk dhuwit ribet maksudnya urusan ngaji ya. Warwa Ibnu Uqdal Hafid bisanati ila Abi Hanifah wa Qatsila. Nah Ja'far Shadiq iki sak periode mbek Abu Hanifah. Dadi wis kunane kuno pangeran nak gawe ulama itu langsung loro. Tiap angkatan mesti loro. Zaman muncar-muncare Sayyid Alawi iku ana Sayyasin bin Isa napa Al-Badani. Zaman muncar-muncare Sayyid Muhammad iku ana wong Yaman jenenge Syekh Ismail. Sinten? Syekh Ismail. Ketika muncar-muncare saiki Said Ahmad ana Muhammad bin Ismail. Wis ngono pangeran gawe mesti bareng. Nah, ketika muncar-muncare Sayyid Ja'far Shadiq ana ulama ajam jeneng Abu Hanifah. Ya saling menghormati Abu Hanifah yang menghormati Sayyid Ja'far Shadiq, Sayyid Ja'far itu yang menghormati sinten Abu Hanifah. Mesti bersamaan itu ana ulama ajam napa? Ana ulama ajam. Padha ketika top-tope Said Abdul Al-Haddad ana keluarga Bafadl, ana keluarga napa? Bafadl. Ketika top-tope Sayyid Abdul Qadir Segaf, kutub modern itu jenis Abdul Qadir Segaf Jeddah. Pas itu juga ada ulama ajam Baroja. Jadi yes koyo ngono pangeran gawe. Mulane ora usah dipertentangkan Habib be ulama atau ulama be napa Habib. Dulu itu enggak ada masalah apa? Dulu itu enggak masalah. Bina ahli ilmi juga tradisinya enggak ada apa? Masalah. Kayak iki Abu Hanifah ketika ditanya ya, bagaimana komentar Anda tentang Ja'far Shadiq? Man afqahu man ra'aita. Jadi Abu Hanifah pernah ditanya orang, man afqahu man ra'aita. Man utai sinten iku afqahu man, luwih pinter-pintere wong ra'aita kang ngerti panjenengan. Siapa orang terbaik dalam fikih menurut jenengan? Jawab Abu Hanifah, ma ra'aitu ahadan afqaha min Ja'far bin Muhammad. Ma ra'aitu ora ningali ingsun ahadan ing suci afqaha kang luwih ahli fikih min Ja'far bin Muhammad. Jadi Abu Hanifah itu sangat menghormati Ja'far bin Muhammad. Terus ketika Abu Hanifah ditanya, siapa ahli fikih terbaik menurut jenengan? Apa maro'ai itu ahadan afqaha min Ja'far bin Muhammad. Ya dadi niki clear niki diseseni bulan Ramadan. Kula yakin hakul yakin kula sering diulang Mbah Mun bab niki. Bahkan wis berkali-kali lah kula diulang Mbah Mun waladani Siddiq marroten. Apa waladani Siddiq marroten. Kemudian ini ditakwiyah oleh kitabnya Sayyid Muhammad dan Mudawwan. Saya ulang lagi apa? Mudawwan. Jadi enggak mungkin ini al-qila wal qaul ini memang sanad Ahlul Bait. Kita tahu Sayyid Muhammad Al-Hasani, Sayyid Ja'far Shadiq Al-Husaini, kita punya sanad yang luar biasa. Jadi gamane adatu Ahlul Bait itu ya kabeh ikramus sahabah napa? Ikramus sahabah. Termasuk bahkan Sayyid Zaid bin Ali nganti dineng wong Rafidhah mergo menolak ide wong Rafidhah kon anti Abu Bakar Umar. Dawe Said malah bal atawallahu napa? Bal saya akan menganggap dua beliau itu pemimpin kami apa? Bal atawallahu. Ane tawallahu maknane ning bab iki mimpin napa? Mimpin kados wa tawallani fi man tawallaita. Apa Allahumma hdini fi man hadaita. Terus wa afini fi man afaita. Terus wa tawallani fi man tawallaita. Dadi nak manani Allahumma hdini fi man hadaita wa tawal apa wa seperti wa afini fi man afaita. Terus wa tawallani fi man tawal. Dadi wa tawalla. Dadi tawalla maknane kata. Ya tapi yang bab iki maknane minal wilayah apa? Minal wilayah. Wa qala Abu Hafs bin Ghiyas, sami'tu Ja'far bin Muhammad yaqul. Ja'far bin Muhammad itu saking wis pirsa nak wong Syiah itu sangat anti Abu Bakar. Nggih sangat anti Abu Bakar. Jare Habib Ja'far bin Muhammad malah ngendikan
saya itu kalau berharap syafaat dari Ali, kalau orang Syiah kan pasti hormat Ali. Saya itu kalau berharap syafaat dari Ali juga punya harapan yang sama bahwa saya nanti akan disyafaati Abu Bakar. Jadi intinya beliau memaklumatkan bahwa nak Ali iso nyafaati, Abu Bakar ya iso nyafaati. Kalau saya berharap syafaatnya Sayyidina Ali, juga berharap syafaatnya Sayyidina Abu Bakar. Nah cara Syiah kan Abu Bakar gak iso nyafaati blas, paham ya? Sami' itu Ja'far bin Muhammad yaqul ma arju. Ora arep-arep sapa ingsun min syafaati aliyen saking syafaati Sayyidina Ali, syai'an ing siji perkara illa wa ana arju. Illa wa ana kecuali uta ingsun yo arju arep-arep sapa ingsun min syafaati Abi Bakrin saking syafaati Abu Bakar. Oleh ku arep-arep mislahu mislama arju min syafaati aliyen. Mislahu mislama arju min syafaati aliyen. Dina aku iso arep-arep syafaati Sayyidina Ali, harapan yang sama aku ya arep-arep syafaati Abu Bakar ini Siddiq. Wes malane kula suwun supaya kita semua kudu mazhab ahli sunnah wal jamaah. Sing an ilmin, sama lagi an ilmin. Kowe aja melok buku, malane kula mboten seneng nak kangkang maca buku, terutama sing pengarangnya ra jelas. Karena buku-buku itu dianalisis. Kadang-kadang analisisnya butuh mungkin gelar doktor, gelar apa. Jadi beda kalau yang dikarang ulama. Sayyid Muhammad itu ora butuh gelar, ora butuh sekaruan beliau seorang doktor, profesor wis ora butuh gelar, wae ngarang yang ngarang wae ikhlas, napa ngarang nggih ngarang wae ikhlas. Yang jelas keliru wong amati bagaimana mungkin Kanjeng Nabi digenti Abu Bakar wong dhe putu. Wong kudu sadar Hasan Husain pas iku ijek cilik. Wong ning hadis jelas bahkan Nabi salat pas sujud wae ditumpaki Hasan Husain. Mergo ijek cilik. Kan yo ora kebayang pas Nabi wafat beliau jadi khalifah. Apapun hormatnya kita kepada beliau, secara teori gak mungkin jadi khalifah karena Nabi piyambak sing nyaratno khilafah iku kudu dicekel wong akil balik. Paham ya? Jadi semua itu ana aturane napa? Dan kita sangat menghormati Sayyid Hasan Husain. Ane sedengan kowe tiba iku sedengan. Wes sedengan dihormati wa ila sibto ini nantasibu nasaba ma fihi mentaqani wes. Terus Sayyid Ja'far Al-Barjanji ya gitu, apa ya ummul itrotan nabawiyah terus wa ya ummus sahabata wal atba'a wa man wala. Terus jadi itu semua harus jadi maklumat ke kita bahwa para habaib termasuk Sayyid Al-Barjanji itu juga memaklumatkan bahwa ini sholawat ini, rahmat ini tentu utamanya untuk Nabi. Setelah Nabi untuk al-itrotat tohirotan nabawiyah dan setelah ini wa ya ummus sahabata wal atba'a wa man wala dan semuanya sahabat kita dan itu jadi ciri khas mazhab ahli sunnah wal jamaah dan itu sudah seperti itu. Nanti hatta nalqawah sehingga nanti kula jenengan sowan pangeran dalam keadaan mahabbatu ahlil bait wa mahabbatu ashabi Rasulillah ajmain ya ada kata apa ajmain karena orang Syiah ya hormat sahabat tapi milih Ali milih ini lagi kita apa ajmain apa kita harus memaklumatkan apa ajmain wa ya ummus sahabata wal atba'a wa man wala itu kalau neng sing pas mahlul qiyam lho apa ya ummul ala wal ashabaturran wah ya ummul ala wal ashabaturran jami'ahum jadi sebagian yang mahal kan disebut ya umul apa turun-turun maknanya sekabian apa semuanya sahabat. Eling-eling ya terus wau ngertos jadi Rafidhah iku sing bener ora kok Rafidhah iku orang yang membuang kepemimpinan Abu Bakar Umar mboten justru Rafidhah itu orang-orang Syiah sing meninggalkan Zaid bin Ali padahal Zaid bin Ali iku habib wong alim alama ditinggal wong Rafidhah mergo Zaid bin Ali diprovokasi anti Abu Bakar Umar dan beliau menolak. Jadi Rafidhah firqatun rafadu nasihata Habib Zaid bin Ali. Sebenarnya sing diaran Rafidhah karena membuang atau menolak nasihat Zaid bin Ali supaya orang mereka itu hormat sama Abu Bakar Umar. Dong ya jelas sama dari Sayyid Muhammad piye? Qalu idzan narfuduka famin thamma qila lahum Ar-Rafidhah. Jadi kita kudu anut Sayyid Muhammad. Ya jadi justru mereka itu dikatakan Rafidhah karena rafadu nasihata sama Zaid bin Ali. Yang Zaid bin Ali menyarankan mereka hormat kepada Abu Bakar dan Umar. Tapi malah mereka bilang idzan narfuduka. Kalau engkau ya Zaid hormat sama Abu Bakar Umar, kita membuang kamu. Ya, tapi ya Habib Zaid ya ora masalah dibuang mereka. Beliau ini orang-orang yang Batatu Rasulillah tentu sangat menghormati siapapun yang berkontribusi nulungi Rasulillah Sallallahu Alaihi Wasallam. Terus era Habib Ja'far luwe ekstrim lagi cara mencintai sahabat bahkan ketika waladani Siddiq marrotan. Saya ini di diri saya ini ada darahnya
Abu Bakar. Kon miso ya Abu Bakar piye ku mbahku iku mbahku. Ngene ora ana Alawiyin sing sangka termasuk Alawiyin Indonesia Yaman tuh hampir semuanya doa Kanjeng Nabi lewat Ja'far Shadiq. Kula pun maca sanad segaf sanad semuanya lah rata-rata teng Yaman teng Indonesia semuanya doa Rasulullah tuh lewat Ja'far Shadiq. Berarti semuanya ada darahnya Abu Bakar itu otomatis ya kalau yang lewat Ja'far Shadiq pasti di situ ada darahnya Abu Bakar. Iku ngaji karena tadi Ja'far Shadiq ada ibu namanya Farwah binti Qasim bin Muhammad bin Abu Bakar. Farwah di ibu Asma binti Abdurrahman bin Abi Bakar. Karena punya dua sisi ini disebut waladani Siddiq marraten. Kados kula teng keluarga Lasem. Keluarga Lasem niku buyut kula kandung, buyut namine Mbah Umar, ya Mbah Hamid. Hamid bin Abdul bin Umar nambah kula niku Mbah Fatimah riyen. Fatimah binti Khalid bin Umar. Khalid niku suatu saat namanya dadi Idris. Mbah Hamid cilike jenenge Mukti. Jeneng kuno kok pengkale. Wong kuno jenenge loro-loro mergo angger kaji digenti. Mbah Umar buyut kula Lasem niku ya turunane Mbah Sambu, terus garwane jenenge Maimunah ya turunane Mbah Sambu. Jadi ada sebagian nasab double-double mergo untuk misanan untuk mindoan. Akhirnya kan tuke induk iku double apa? Tuke induk double. Terus banyaklah keluarga situ kiri juga gitu rabi misanan mindoan. Ini berarti kok untuk buyut induke kan double. Paham ya? Untuk buyut induke iku double mergo dua buyute iku rabi misanan utawa mindoan. Ane kados kula keluarga Naruan, keluargane Mbah Hamid Pasuruan itu Mbah Sambu ya double mergo Mbah Umar ya tok Mbah Sambu sing garwane ya tok Mbah Sambu berarti entuke ku napa double. Kan banyak. Lah itu kira-kira mirip-mirip seperti itu. Jadi Abu Bakar sinten Sayyid Ja'far Shadiq itu Abu Bakar itu double. Mintori ki Farwah wa mintori ki Asma. Terus tok pas sang iso Abu Bakar iku mintori ki Muhammad wa mintori ki Abdurrahman. Paham ya? Jadi itu banyak yang apa? Jadi gamane wong rabi misanan mindoan akhirnya tok buyute double. Makanya kadang-kadang kelebihannya watak khasnya itu kental. Karena double. Nah riyen Mbah kula kandung Mbah Fatimah niku sering ditiliki keluarga Lasem. Regi nggih wau termasuk piyambak iku double tuke Lasem. Sami kados kula saking bapak niku keluarga besar sangka keluarga sing double-double. Mergo wau do gadah adat untuk keluarga napa do gadah adat untuk napa keluarga. Terus wong kudu ngerti. Terus ya padha lek kados Sayyidina Ali mbek Fatimah. Niku tuke Bani Hasyim rak ya double. Paham ya mergo Sayyidina Ali untuk Sayyidah Fatimah Ali bin Abi Thalib bin Abdul Muthalib. Wis Abdul Muthalib wis ketemu ora usah ado-ado tok Hasyim. Fatimah binti Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Berarti Fatimah generasi keempat. Ya. Generasi pinten? Keempat. Berarti Sayyidina Ali untuk pernah ponaan. Ya aja muni ponaan, ponaan mahram untuk pernah ponaan. Ya. Eling-eling Fatimah binti Sayyidina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Berarti Sayyidah Fatimah generasi kepiro? 4. Sementara Ali ning posisi Kanjeng Nabi. Mergo Ali bin Abi Thalib bin Abdul Muthalib. Berarti Ali misanane Kanjeng Nabi. Berarti Fatimah ponaan misanan ya. Kowe oleh muni kudu ponaan misanan, nek muni ponaan kudu ditambahi misanan. Paham ya? Utawa muni pernah ponaan. Nek muni ponaan tok berarti kira iso ngaji. Engko paman rabi ponaan ya, jadi kena muni kudu double kalimat ya apa? Pernah ponaan. Ya utawa mbok terusno ponaan misanan. Lah kaya darah Hasan Husain, paham ya? Iku otomatis double-double status ke Abdul Muthalibnya double-double, status ke Bani Hasyimnya ya double-double karena mintori ki Sayyidina Ali ya Abdul Muthalib wa mintori ki Sayyidatina Fatimah juga tok Abdul Muthalib. Mu jenenge double-double apa? Sama Kanjeng Nabi bin Abdullah di Ibu Aminah. Lha iku tuke Abdi Manaf yo double-double. Nanti mergo ketemu tok Abdi Manaf kan. Paham nggih? Ya tapi nek rabi ora usah ngono-ngononan, pokoke wedok ngono ae. Sing sitok Tunggul Ametung, sitok Joko Tole ora apa-apa. Gak masalah apa? Gak masalah. Mungkin ora calon mujaddid ya, calon cukup penggemar apa? Gak masalah. Penting golek pengumuman gelombang kedua. Kayak kuliah nih, gelombang pertama ana gelombang kedua. Engko mlebu swarga ya ngono, daripada gelombang pertama abot ya.
Wong swarga ku wombo tenang ya. Wombo. Jadi gelombang pertama mlebu iku cek lega. Napa? Malah nang neraka sing wis sumpek. Wis kakean penghuni. Jadi wong bun neraka ku kliru, wong wis pek kok dileboni, napa? Swarga iku cek kosong, napa? Wong sitok entuk jatah sak donya sak isine. Jadi wis pokoke tenang ae, tenang. Pokoke ngenteni pengumuman kedua. Bar 1000 tahun kok santai. Nek iso aja ngenteni neraka. Nang ponteni ning ndi? Neraka. Ning teras-teras to apa pokoke dadi ashabul a'raf. Dadi mlebu neraka ora pantes wong tau ngapal Al-Qur'an. Paham ya? Mlebu swarga gak ngangkat wong ora apal. Wis wae ashabul apa? A'raf. Dadi wa alal a'raf rijalu ya'rifuna kullam bisimahum. Mlebu neraka ora pantes wong tau ngapal Al-Qur'an. Swarga gak ngangkat. Kok dites ora apal. Wes wis. Iku A'raf pager. Apa? Iku wedi pagere tenang ya, lega. Pager antara swarga neraka wedi. Wah, terus saya aja mepet srono. Ya nek mlaku-mlaku aja sing mepet ngiri, ya mepet apa? Nganan, wis ngiler Allah, apa? Kan ngono ceritane Ashabil A'raf. Dadi nek ndelok wong ning swarga ku ngiler, nangis ya Allah, mosok moroh tok. Ora wong swarga bojone ayu-ayu, nangis. Bareng nangis terus mulai polah njaluk mlebu swarga. Wes pangeran gak kurang pas, langsung diadepno neraka. Ora wong disiksa ampun Gusti, sementing mboten mlebu neraka. Ora mlebu swarga lah, sing penting gak mlebu neraka. Wes ngono. Wes gak njaluk swarga mboten sementing. Hari iku diadepno ning swarga. Ngiler meneh. Digarap tok wis. Wis sabar napa? Sabar. Tetep suatu saat mlebu swarga. Ana tanggale ora ana taune mau dadi. Ya ana tanggale. Rabi kapan, Kang? Februari. Bareng Februari kliwat ora taun iki pokoke. Masyhur ana tanggale ora ana apa? Ora ana taune. Ya eling-eling ya kula nu bangga tenan ngaji niki bangga nggih seneng mergo kita niku kepengin dadi madzhab ahli sunnah wal jamaah sing sesuai riwayat napa? Sekarang banyak kajian aswaja, kajian nasional jamaah kadang sing ngisi orang yang enggak pernah mondok. Jadi malah tok ndi aswaja kene sing wong alim bingung. Nek cara bapak nak zaman bapak cek sugeng nak ngrungokno ngono niku. Aku ngrungokno tambah goblok. Karane iku. Lha ora tau mondok dadi tutore ahli sunnah wal jamaah. Wis disingkat aswaja. Ngomong ngalur ngidul. Lah sing diomongi kadang ora tau ngaji. Lah iku kan ribet kan. Nah sing tau ngaji kan mau bingung tok iku kitab endi kok tok kono barengan. Ya tapi ki gedeng ya dosa nggo dhewe ora iso dadi tutor, ya ora payu. Ya wis nampa takdir napa? Cuma cara kula pribadi. Nak mazhab memahami ahli sunnah jamaah ya nganggo kitab sing diulang wong alim sing sanate jelas. Meskipun mereka ya berhak ngomong tapi mbok yo ngomong sing umum-umum wae misale carane urip sejahtera trik ngadepi mertua cerewet ini malah aku seneng ora yang ngomong asal usul Syiah gini asal mesti banyak salahnya karena ini wilayah yang butuh detail apa ya kayak tadi mereka kalau nerangkan Rafidhah itu kelompok yang menolak Abu Bakar Umar sebenarnya enggak justru Rafidhah itu orang yang nyuwun sewu ngelawan Habib Zaid bin Ali. Padahal mereka menjual Ahlul Bait. Paham ya? Mereka kan orang yang memaklumatkan diri bahwa mereka pecinta Ahlul Bait. Tapi nek ndelok kitab Sayyid Muhammad ini justru mereka menolak sarannya Ahlul Bait yang bernama Zaid bin Ali yang beliau menyarankan mereka itu menghormati Abu Bakar Umar. Dong ya benar. Itu kan beda sekali sama yang beredar. Ya tentu kita lebih percaya Sayyid Muhammad. Karena ya tadi sapa sing ora Sayyid Muhammad. Sing riwayatno iki orang-orang sekali Mbah Mun, Gus Naji, orang-orang alim, orang-orang saleh. Sing maca aku, gak salah terkib, ora salah terjemah wis jelas. Sing ngaji sing bawa alam. Iku wis piye? Ya wajar to cah ngaji salah ngijek ngaji. Kalau sudah pinter jadi kiai kan. Nah, iku kudu nganggo ilmu ning Madura. Sudah baca ini enggak bisa baca, Pak. Kenapa enggak bisa baca? Kalau bisa baca jadi wali sih, Pak. Iku kudu tinggo madhab iku koyo mau Madura sing ngaji. Men khidmah apa? Wareng takoki mung karena kan man rebuka. Ya lekat malaikat. Ngerti aku wong bodho mbok takoki. Takoki wong pinter iku lho sene dhuwur. Ya ide. Lah kaya ini adalah kasuf.
Ya cung goblok kok go mati le cung. Sing ceritaku Ki Madura. Ki Madura alim ceritaku. Ayo tak peden-peden iki. Paling sampeyan mati jenengan. Ojo lek Gus. Aku gak iso nulungi. Ya tapi kira bener wong Madura ning dinggon takoke mbek wong alim. Takok kok ambek wong bodoh. Malaikate kudu. Ya sampeyan malaikate kono ana. Kowe ngerti aturan wong takok. Fasalu ahla dzikri. Takok iku piye? Takok ya ambek wong pinter. Takok kok ambek wong bodoh. Wah. Akhirnya malaikatnya kan takok kiaimu yang ngono timbangan rasa-rasanya jadi takok dhuwur-dhuwure terakhir tak ketemu Kanjeng Nabi tuntas ya tuntas mungkar nakir tapi ketoke malaikat itu tepak-tepakan kadang ngono ya direspon kadang antemi seribet Sadisum al-Imam al-Azam Abu Hanifah rahimahullahu ta'ala An-Nu'man bin Sabit bin Zuto bin Ma'al Farisi al-Kufi Maula Taimillah bin Salabah Wawa min rohdi Hamzah Zayyad jadi Abu Hanifah itu marganya bodoh be Hamzah Zayyad termasuk kira asabah Wajadduhu Zuto kana abdan fa'utika Wa wulida Sabit alal Islam Wakila lam yamas sahurikun gak tahu jadi budak Wa adroga Sabit Ali bin Abi Thalib wa wasokhir jadi kamane Abu Hanifah ya wong keren. Mergo Nu'man iku bin Sabit. Lah Sabit itu tahu menangi Sayyidina Ali. Kamane ya anak putune wong saleh. Napa? Anak putune wong saleh. Mergo abahe tahu ngaji Sayyidina Ali. Fada mongko ndongakno sapa Sayyidina Ali lan maring Sabit wali dzurriyyati lan maring anak turune Sabit. Walhasil Sabit iku duwe anak Nu'man sing gak lain adalah Abu Hanifah. Iku ya normal-normal wae dadi wong alim alama. Wong Sabit itu tahu didongakno Sayyidina Ali fata'alahu wali dzurriyyati apa fata'alahu wali dzurriyyati wong keren tenan. Dadi ane Alkitab kudu syukur. Ulama kita wong top-top. Lah Abu Hanifah iku kanca akrabe Ja'far Shadiq dan saling muji. Masyhur Abu Hanifah ngendikan apa? Ma ra'aitu afqaha minhu ma ra'aitu ahadan afqaha minhu ta min Ja'far bin Muhammad. Terus kabeh iku gak tau ono masalah dhisik. Dadi riyen biasa misalnya Syekh Abdul Haddad alime ngono, kadang sebagian gurune ya bafadol orang-orang sing ajam paham nggih orang ajam ya udah sering ngaji Habib kados Mbah Mun ngaji Sayyid Alawi itu Habib Mbah Mun ya punya beberapa murid sing napa Habib ya biasa selang sing Sayyid Muhammad piyambak ya di guru ajam kaya Hasan Al-Masyad Said Al-Yamani beliau ini juga ngajine Habib meneh ngaji Sayyid Abbas Sayyid Abbas ngaji Sayyid Zaini Dahlan. Sayyid Zaini Dahlan ngaji wong Kak Habib jenenge Utsman Adim Yahti terus ya selang-seling biasa. Dulu itu ya enggak ada masalah seperti itu. Kabeh insaf, kabeh yati dzurriyatam ba'duhan apa mimba. Ana sing ba'duha min tariqin nasab kaya para habaib, ana sing min tariqis sabab kayak kita-kita semua dok Kanjeng Nabi min tariqis sabab. Dan kabeh disebut warasatul anbiya. Nah nek ulama ya warasatul anbiya habaib semalah karuan ana batatu Rasulillah ada sisi darahnya Rasulullah ya sudah seperti itu. Anak kue gelar keduanya kaboten ya wis ngarep-arep syafaat napa wis gak warasatul anbiya tapi sing entuk warisan syafaat napa entuk warisan syafaat ini kan syafaat yo ngenteni urusan bar kabeh lagi ngurusi kue syafaat kok ngarep ya ora ono ning tinggon bansos ya suwi ngenteni ana corona lagi ono bansos bansos beda mbek gaji. Nak gaji ku kondisi normalan to, paham ya? Nak bantuan ngenteni ana Mas. Bareng kowe disaduki mung karnake, saduki malaikat-malaikat lagi ana. Lan aku mawar kowe yakin bos. Apa ribet to? Ya tapi nak makom terpaksa ngono wis tampa wae wae. Enak iso temangsa ngene arep ya ben gak kesuwen apa. Napa? Pager duh ana swarga ngiler ben ramen njaluk swarga mek pengen diadepno meneh wah wa idza surifat absaruhum tilqaa qalu rabbana la tas'alna ma'al qawmidun dadi pangeran pol pintere pangeran ora pinter wah anggere njaluke kakean Gusti mosok ndelok tok ndelok wong ambek widadari wayu-wayu santai-santai ngiler kan Gusti mosok ndelok tok pangeran adepno neraka ampun Gusti sementing mboten neraka wis gak njaluk swarga neh mboten Gusti sementing mboten mlebu neraka tenan gak njaluk swarga mboten adepno nang swarga ngiler ribet kan iku mbok nganti kapan ngalami tapi tak jamin iki tetep suatu saat mlebu swarga emang ta ora ono taune napa
Amma Abu Hanifah ta'ala pun Abu Hanifah rahimahullah ta'ala fa min atba'i tabi'in mongko setengah sange pengikuti para tabi'in. Wa adro kalan wedhi sapa Abu Hanifah zamana arba'atin ing zamane wong papat minas sahabat. Wa hum Anas bil Basrah wa Abdullah bin Abi Aufa bil Kufah wa Sal bin Sa'id as-Sa'idi fil Madinah wa Abu Tufail Amir bin Wasilah bi Makkah. Terus walhasil Abu Hanifah itu hakikate menangi sahabat apa hakikate menangi sahabat. Tapi apa menangi real dengan makna ketemu? Saya ulang lagi. Apa menangi real dengan makna ketemu? Apa memang pernah ketemu? Terus ngeten Mbah Zubair sing terkenal abe Mbah Mun ora kapundhut tahun 69 atau tahun 70. Ya 69 atau tahun 70. Guru-guru saya di MGS di Madrasah Ghazaliyah Sarang itu adroku zaman Mbah Zubair apa? Adroku zaman Mbah Zubair. Tapi ketika Mbah Zubair top ning Sarang, pas top-tope Mbah Zubair ning Sarang, guru-guru saya itu kan masih di rumah masing-masing. Jadi adroku zamanahu tapi walam yudrikuhu atau walam yatalaqauhu. Ngono kan mungkin apa? Mungkin. Nah, kok sampean ini kan sebagian kan yang mungkin menangi Mbah Dullah, menangi Mbah Arwani. Tapi tidak sempat ngaji Mbah Arwani. Nah, itu Abu Hanifah yang ngono sebenarnya ketika beliau hidup itu masih banyak sahabat yang masih hidup. Tapi pertanyaannya apakah sekedar menangi zamannya apa memang pernah ketemu? Ya kok ada Sayyid Muhammad lah. Sayyid Muhammad kan wafat 2004. Paham ya? Kowe kan menangi kan, kowe kan do kelahiran 60, 70 kan sing do ngaji kan ya. Gak paling 6 kelahiran piro ngene. Kan tetap 2000 kan? Gak agak sing bruwok aneh-aneh. Nah, hakikate kan menangi zaman Sayyid Muhammad. Tapi ora ditakdir ketemu. Paham ya? Jadi kadang adroku zamanah tapi ora ketemu. Paham ya? Abu Hanifah ya sama. Beliau jelas ketika Sugeng itu masih ada beberapa sahabat. Mulane waqtalafu. Lan padha ikhtilaf sapa ulama, halak ya ahadan minhum. Ya tadi adroka zamanahum tapi pertanyaannya halak ya ahadahum, napa? Jadi adroka zamanahum tapi pertanyaannya halak ya ahadahum. Paham ya? Jadi sesuk pinter, pasanan sesuk pinter deh. Paham ya? Pinter. Wah, ini pasanan paling keren. Oh, ngerti kitab-kitab. Jadi saiki gak madzhabul arba'ah. Madzhab piro? 13. Tapi aja terangno ning wong kok kon ngitung malah. Terus wae engke. Oh, jebule madzhab gak madzhabul arba'ah, tapi 13. Jebule sing mbok critani wong pinter. Jek hitung. Wah, malah ruwet ora samene ngono meneng ae, apa. Meneng. Wah, madzhab dhisik akeh. Sesuk karek papat. Papat ae kaya ngitung mikir. Imam Syafi'i terus sitoke sapa ribet kan ora usah omong-omong pokoke ngaji pasanan ngaji nopo bar subuh bar dhuwur terang nopo wis pokoke terangane jos aja kon baleni moh kabeh nyaingi guru iku kabeh jadi kesane iku gak iso sopan apa nyaingi guru iku kabeh kita apa kita Sayyid Muhammad jenenge apa kok mikir apa lali. Mungkin nek saiki jek eling tapi 2 minggu kas medeni. Wong lali nang apa meneh setahun kas, meneh sampeyan kena ekonomi wae. Kena ekonomi damuk bojo wis goblok wis. Takoki kenangane, tau ngaji Gus Pak. Tahu tapi tahun piro lali, wong nek goblok ku taune lho wae lali. Apa meneh jenenge kitab. Kula kadang ketemu alim-alim sing kawak-kawak. Zaman jenengan mondok Mbah Mun mulang opo? Lali Gus aku cok anakku akeh. Sakake kadang sakake. Ekonomi telah menghajar mereka. Terus ribet. Oh lali tenan Kang nek wis anake 7, muantune 7, terus ana sing pegatan 4. Putune boweli. Wes lali Kang kenangane ngaji zaman ning pondok wis lali, ha. Iki opo? Takoki kowe zaman presiden sapa lali? Aduh ribet. Aku saiki jek enom ya jek eling kabeh ora presiden mung karo jenenge Donald Trump. Saking nganggure wong ora presiden. Wong ora presidene kok roh apa? Lah wong kawak-kawak takoki kowe menangi Pak Harto menangi Gus, tapi Pak Harto sing zaman ping piro ya maksudnya dadine presiden Pak Harto ping piro zaman sing Pak Harto ping piro? Selali kabeh. Goblok tenan wis itu sing pegatan puapat. Putune pirang-pirang, mulai sing meler, sing wilang, sing macam-macam ana kabeh. Malah mung kabeh pokoke ana putuku ning Kalimantan, Gus. Go mboke Kalimantan terus pegatan melok mboke. Mboke rabi go ning Kalimantan bar iku sangel lacakane sangel. Lha ngono kon eling wis sakake.
Iku misale mati terus gak mlebu swarga saking donya lara kabeh. Seribet ha. Ngene mumpung kowe rung ribet ngaji tenanan. Ben wis mesti ribet. Wis tak jamin. Wis gak iso dilawan. Wis wayahe wis ora iso dilawan. Kecuali ke para pangeran aman, para sing parek donya, sing duwe donya akhirat. Para kembek dhuwit, mulai mondok seneng dhuwit, seneng nafsu wis tuntas ribet tuh. Halak ya ahadan minhum. Ana to ketemu sapa Abu Hanifah dadi jelas ya. Beliau menangi adroka zaman sahabat. Tapi pertanyaannya halak ya ahadan minhum. Wa yaqula sabu innahu laqiya jama'atan minas sahabat. Tapi kata penggemar Abu Hanifah innahu laqiya jama'atan minas sahabat warwan. Ya mesti ae. Tapi cara ngomong Hanafi nak ngelem gurune Abu Hanifah iku laqiya jama'atan minas sahabat warwa anhum. Jenenge penggemar, tapi secara ilmu itu meragukan. Ya sudah kita ngikuti Said Muhammad, ngikuti Syekh berjanji secara teori itu meragukan ya kita ragu. Senajan tak ashabu Abi Hanifah darane apa laqiyah jama'atan minas sahaba wa rawah anhu. Wa qala Dzabi fil Kasyif tabadil khatib fi tarikh Baghdad innahu ra'a Anas bin Malik. Tapi yo meriwayate mau ro'ah napa? Ro'ah. Ya kados Hasan misalnya. Hasan kula niku kan ya menangi Mbah Mun. Tapi nanti statusnya mau ro'ah napa? Ro'ah budan istafada. Karena beberapa kali tajak sowan Mbah Mun tapi ya urung istafada cah cilik. Kula niku orang yang fanatik ngekeki hak cah cilik ku cah cilik. Mergo wiling-wilingan. Aja kok kaya kiai debutan anak itu puwaksa ngene. Kula mboten nggih alami mon. Terus mila ya alami cah cilik. Wis mumpung cek cilik Rafi al-Qalamu an salasin. Apa Rafi al-Qalamu ora kaya kowe. Mergo nek tuwa kaya kowe ribet. Cilik ra bahagia dipleter. Akhire tuwa dadi ngene iki kebrangas. Mosok umur 18 tahun wis kaya umur 17. Oh, wow. Ning omah dipleter wong tuane, paham apa? Ning pondok dipleter karepe. Karepe wae iku ya mempercepat tuwa apa? Bareng rabi pleter penghasilan mbek bojone. Wes. Bareng wae anak ribet-ribet. Wong ribet. Ngono kon dadi mujaddid. Mujaddid ngrameni maksudnya. Setiap angkatan ana wong tukang ngrameni zaman. Iku kowe ora mujaddid. Ora mujaddid fil fikhi tapi mujaddid ngrameni donya. Innahu ra'a Anas bin Malik wa nahwu li sidi. Wa qala Imam bin Abdul Bar fi kitab Jamil ilm Nabi Yusuf qala sami tu Abu Hanifah yaqul hajastu. Haji sapa ingsun ma'abi sertane bapak ingsun sanata salasin wa tisin. Dadi kunane kuno wong saleh iku wis luar biasa. Aku gek cilik iku tau dijak haji bapak tahun 93. Padahal beliau wong Kufah, wong Irak. Yo waduh tenan penerbangane 3 jam saka Irak tok di Mekah. Zaman iku nganggo unta. Iki nunjukno kunane kuno wong saleh iku abahe beliau kan wong saleh. Putrane dijak napa haji. Wali sita asyrata sanatan. Pas iku umur 16. Faidan syekhun ketika aku haji faidan mengko nalikane ngono syekhun ana syekh qatistama alihin nasu. Aku pas haji umur 16 ambek bapakku terus ana wong rame-rame iku sapa? Fakultu li abi man hadas syekh. Faqala mengko dawuh sapa abi rajulun sahiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqalu lahu Abdullah bin Haris bin Jaza. Terus qultu li abi fa yusain intaqal lalu beliau punya apa? Qal ahaditsu sami'aha min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tentu beliau punya banyak hadis yang dengar langsung dari Rasulullah. Ini ku sahabat Abdullah bin Haris bin Jaza. Fakultu li abi qaddimni ilaihi hatta asma'a minhu. Nak ngoten saya bawa ke beliau supaya saya mendengar langsung dari beliau. Mun titik ini. Fataqaddama mongko maju sapa abi bena yadaya. Terus bapak maju, fahami maju maknane mlaku ning ngarepe wa ja'ala lan tumandang sapa abi yufarijun nasa. Zamane bapak iki maju ning ngarepe Abu Hanifah terus yufarijun nasa cara Jawa amit badhe derek langkung, amit badhe derek liwat. Jadi gamane abahe memandu supaya anaknya ini ketemu Abdullah bin Haris hatta danautu minhu sampai aku parek fasami tu yaqul qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man tafaqqaha fi dinillah man tisabani wong tafaqqaha iku tenanan belajar sapa men fi dinillah kafahu wa hamma kafa mongko nyukupi ing man sapa Allah wa hammahu ing urusan pentinge man dadi nek ngalim tenan mesti urusan iku digampangno Allah wis ora usah dimafhum mukhalafah ya ora usah dimafhum mukhalafah. Paham ya, dadi ana kiai kok uripe ruwet ya rapati tafaqquh sajane. Enggak ngerti tafaqquh tenan mesti kafahu wa hamma. Tapi ora usah dimafhum mukhalafah. Wong kok paham tenan agamane Allah mesti apa wae dicukupi Allah.
Tapi rasa mbok mafhum sing ra dicukupi apa berarti gak pati tafaqquh. Kriminal ge senengam kok suudon mbek wong apa? Senengam kok suudon. Iku mono mlarate ora krana ora ahli fikih, diuji pangeran daftar wali. Paham nggih? Cuma kok ora barbar apa? Tapi ora oleh suudon apa? Ora oleh suudon. Mante sapane wong tafaqquh iku belajar fa peman fidinillah kafa mengko nyukupi iman sapa Allah hamahu ing urusan penting iman. Hamun maknane urusan penting. Urusan sing mari nek ora kasil dadi susah. Mulane wong Arab iku bahasa Arab iku lucu. Bahasa Arab iku aneh. Misale hamun iku susah. Mergo kelangan barang sing pokok. Lah barang pokok jenenge hamun. Mulane cita-cita nak penting jenenge himmah, apa? Himmah. Tapi nek ora kasil jadi humum, jadi susah. Ya padha himmah kan mudhoaf. Kowe kan cita-citane hafal Quran ngalim. Barang gak kasil lah biasa-biasa wae. Lha iku bahasa Arab nek kowe rusak. Mestine nek cita-cita himmah, aku pengen dadi wong alim. Nak ra kasil umum susah. Jebule ra kalim tenang-tenang ae bingung kan sing gawe bahasa iki piye. Rata-rata kangkang biasa gak alim kan wae kan. 7 tahun, 8 tahun ning pondok gak layak santai. Alasane mbok kancane akeh tenang ae. Kula di kanca ning Semarang kuwi akeh sing biasa tak takok. Kowe ora susah ra dadi wong alim. Lho Gus, wong ra ngalim mayoritas lho Gus. Santai wae kancane akeh bar sik wae ya repot nek diantem kromo ngono. Ayo wong alim ora ngalim mayoritas di. Ora alim. Berarti pemenang pemilu wong alim ta wong ora alim? Nah, berarti wong ora alim jumhurun nas, apa? Mayoritas. Lah nek mlebune hadis wa man sadda finnar. Wah, repot. Menang kuwe wong kene minoritas ya, apa? Wong alim minoritas mayoritas. Mayoritas. Apa minoritas? Wong alim lho, minoritas apa mayoritas? Minoritas. Padahal Nabi pesene anut mayoritas. Ora anut kuwe berarti. Ya ora maknane hadis ra ngono dul-dul. Ya rusak agama mbok antem ngono rusak. Ribet sok kowe barang ribet. Ben dunya nggone ribet wae. Tapi sakjane nak wong ku tafaqquh tenan fi dinillah kafahu wa hammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Ya rasa ceritane aku ngalami. Kowe sampeyan praktekno dhewe, bocah-bocah hadis. Iku ora nak tafaqquh, nak lam ya tafaqquh, ya aja diterusno, ora usah mafhum, pokoke ora usah mafhum. Tunggale hadis mayuridillahu fi khairan yufaqihu fiddin. Wong kok dikersakno Allah apik, mesti diparingi ngalim. Mafhume nak wong alim berarti wong sing dikersakno apik. Nak ra ngalim ya ora usah terusno. Ora usah terusno ora ngono. Nek ora ngalim berarti urung diparingi. Urung diparingi kersane Allah. Wong kudu ridho mbek kersane Allah. Diputar. Sesuai ra entuk posisi, wae. Sesuai ra entuk posisi. Yo tak warai. Aku dhewe ra bodho tapi pembela wong bodho. Sakake. Wong bodho iku lara lho ngawur. Rata-rata ya nelongso napa? Itu mantap aku. Mante sapane wong tafaqquh belajar sabman fi dinillah kafahu. Mbah Mun fanatik wong alim, wis ora ono salah Mbah Mun wis nemen fanatik. Nanti ada konflik masjid di salah satu daerah. Itu yang satu ahli manajemen tulus, sing sitok wong alim lagi rontok saenake dhewe, rontok ngawur kan. Iku Mbah Mun ngutus, pokoke sing alim iku kudu dilibatno. Wis klirak-klirullah. Iku sing disawang pangeran, Mbah Mun fanatik. Masyhur. Masuk kula niku bejo, mergo kula niku diri santri-santri kula niku supaya ora ono salah. Mergo salah bolak-balik dibar, pokoke Mbah Mun fanatik kan. Cara alasane Mbah Mun masuk akal. Wong kok dititipi ilmu pangeran, terus dipilih pangeran. Salah rak keben cara Mbah Mun saking fanatik. Wah fanatik, tapi ngalim tenan lho, aja sing ngalim amatir-amatir, sing ngalim tenan. Nah amatir kan saingane akeh apa? Gak pati kula, gak pati keren biasa wae napa. Bahkan Mbah Mun saking fanatike wong alim, aku ora tau roh kitabe, tapi beliau berkali-kali nakwil. Ning ngarepku kula krungu depan umum ya bolak-balik, teng ngarepe kula bolak-balik. Fa'alimun bi ilmihi la ya'lamu adabun min qabli ubadil wasan. Wa umume kiai nafsiri iku kan ancaman. Umume kiai nafsiri iku ora ancaman. Wong alim sing gak nglakoni ilmune iku bahkan disiksa sedurunge penyembah berhala. Iku umume kiai kan nganggep iku ancaman. Paham ya? Ancaman kanggo wong alim sing ora ngamal. Nek cara Mbah Mun gak. Malah enak urusan nang bar nang ibu swarga jare Mbah Mun. Jadi tahu tak bantah maksudnya. Wonten kitab wis ta aku ngomong wis dadi kitab jare. Aku ngomong wis dadi kitab jare bar saiki. Dadi beliau nafsiri padahal kan umume kiai kan dienggo ngintimidasi wong alim sing ora iso nglakoni. Utawa kapit sing ora iso nglakoni. Paham ya? Umume. Kowe kan ngaji,
Diwajibno birrul walidain ora nyentak wong tuwa. Tapi nek gak nyentak ya ora diweseli. Wong tuamu ya ndablek. Agak diancam ngono ya lali. Anak mangan sego lho Pak pondok iku ora mangan watu. Ini ya ana sing nyurati ngono tok. Iki era modern lho Pak, kok isih 400.000 ora cukup Pak. Indonesia ku inflasi. Wong tuamu ya padha dene, wis ngerti barang-barang naik. Iku nek meseli ya rutine gak dinaikno. Dadi wong tuwa ya ana gobloke. Ndekne dhewe, mbokmu lak ning omah ngerti kan barang-barang naik. Ngono nek meseli ya rutine, dhisik-dhisik 200 ya tetep 200. Modele gak mikir. Mane kudu diulang mbek anake kudu diulang. Lah iku jenenge. Tapi nek kowe terlalu nyentak wong tuwa ya ora iso nglakoni ilmumu. Wong birrul walidain iku wajib. Tapi nek kowe nglakoni tenan wong tuamu terus sak enake. Milih ndi? Iku cara Mbah Mun, cara Mbah Mun. Malah penak. Malah penak jarene. Uga disiksa sik terus urusan bar. Tapi umumnya tiyang mboten wonten ya. Wis ta iki omonganku wis dadi kitab ya. Ora usah mbok bantah. Tapi suatu saat beliau menjelaskan ulang lagi ke saya, ya ke banyak orang ya, tentu saya juga gak pernah gede rumongso ya, cuma ke banyak orang. Beliau alasannya ngene. Sok ben iku wong alim, iku sing ora iso nglakoni iku mbek pangeran disiksa. Wong ora iso nglakoni, dadi fa'alimun fi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wasan. Jadi dohire iku rak kaya ancaman ya, fa'alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wasan. Sing penyembah napa berwali. Tapi nak jari riwayat Mbah Mun dan akhirnya saya tahu, kemudian tak cek riwayat itu memang ada. Jadi wong alim sing iso nglakoni terusno hafid sing ora iso nglakoni wis macam-macam lah. Ngaji sing ora paham semua macam-macam. Mbek pengiran diceluk. Terus disiksa pancen bulet apa ning donya apa bulet. Disiksa sedelok terus dikeploki mbek wong sing bodho-bodho. Wah, jebule dadi wong alim padha wae lara kabeh. Enak dadi wong bodho. Dadi kok penontone bodho-bodho iku. Seneng ana wong alim disiksa seneng. Perkarane iku menawa mangkel nek. Wes ning kene bolak-balik dipidato nih kok penak. Saya pidato neh saiki kan. Wes pangeran tersinggung. Mergo wong alime iku diguyu-guyu wong. Masyhur itu pangeran akhirnya dawuh ini lam addo ilmi. Aku iku pangeran. Nganti tak titipi ilmuku iku mergo aku kepengin welas mbek dekne. Gak mungkin aku nitipi ilmuku ning wong sembarangan. Nganti tak titipi ilmuku iku perkarane ape tak kei rahmat. Akhire dilebokne swarga. Mergo piye-piye nganti dititipi ilmu iku wis dipilih pangeran. Ora ngger wong dititipi ilmu pangeran. Nah, cara Mbah Mun cerita senok hargane iku hok cara Mbah Mun. Ora mungkin wong kafir kok hafal Quran paham ora mungkin. Iku ora wong-wonge sing gedhek-gedhekno napa? Gedhek-gedhekno. Misale wong nasional nak nyeritakno kon Belanda supaya bisa memahami Islam senok hargane kon belajar Islam nganti hafal Quran, hafal hadis. Nah, cara Mbah Mun keyakinane para ulama iku hok napa? Ya mungkin dia mengkaji Islam dari segi sosiologi apa? Nak mursyid itu ngene, kelakuane santri ngene, kelakuane kiai ngene, sebagian kiai yang ngerti suwani gula wis meneng. Lha iku dipelajari. Paham napa? Dipelajari. Lha iku iya, tapi nek nganti hafal Quran, hafal hadis, paham enggak mungkin. Mergo Allah gak bakal ngeletakno nure, ilmu itu kan nur. Ning gone wong sing maksiat. Padahal kafir ku akbahu anwa'il maksiat, elek-eleke maksiat yaiku kafir. Wis jelas ya dadi apa? Wa akhbaroni bi annal ilma nurun wa nuru wahi la yuhda li'asi. Dadi dawuhe Mbah Mun kula eling tenan. Dadi ilmune Allah ku nur, gak mungkin nure Allah dititipno wong sing tukang maksiat. Padahal kufur iku gede-gedene maksiat. Padahal seneng harganya iku kafir. Nah, soal wong kampus-kampus cerita di Amerika tuh banyak orang kafir, orientalis tapi hafal Quran, paham Quran itu tidak mungkin. Kalau apal dengan makna analisis itu mungkin, paham apa? Analisis misalnya pola-pola Nabi itu seperti ini, pola-pola kiai seperti ini, senengannya kiai itu ambek santri hubungannya ini, santri hubungannya ambek kiai. Nah itu bisa, Clifford Gate bisa, misalnya hubungannya santri dengan kiai itu kultus. Kiai ambek santri ini senengane ngongkon misalnya, terus santri biasanya nak mondok itu rokokan. Nah ngono iku peneliti kabeh iso. Wong utang ya ono sing bayar, ono sing ora. Lah nek iku ora kudu santri, wong sak donya yang utang ono sing nyaro, ono sing ora. Ngene kok kapok. Paham? Ngene kok gawok apa? Terus santri keinginane dadi kiai ya padha, mahasiswa kepengine dadi dosen ngene mbok omongno. Barang umume kok mbok omongno.
Oh, kepingine santri ku dimantu-mantu wong sugih. Ora kudu santri masih mahasiswa ben dadi mantune menteri. Wong iso ngamati ngono kok ngrasa pinter. Iku barang-barang umum-umum wae. Angger wong ra iso. Bedane wong ra nulis, kowe nulis dicetak, wong ora ngono tok kan gampang. Lah kadang-kadang kita ini nganggep ilmu yang lazim, dianggap ilmu itu semari goblok ya iku. Barang lazim tapi kita nganggep sesuatu yang ilmu yang luar. Nah, ketika Senoko Harganya menulis itu terus jadi panduannya Belanda. Akhirnya Belanda sebagian kiai dikai mainan masjid. Tentu mereka ngasih masjid kan bukan niat tempat ibadah digo mainan kan? Ngerti gak mainan? Kiai nek dikai masjid, pemerintah Belanda itu ngekeki kiai iku masjid. Nek ngurusi masjid, lupa jihad, lupa ngelawan nak Belanda iku penjajah. Kiai-kiai terus seneng nglondo iku apik, jute kiai-kiai yo digawekno masjid. Lane alun-alun dadi. Ya tentu Belanda niatnya kan mainan, ora niat hormat masjid, paham ya Pak? Sing bagi Belanda gitu, paham ya? Lagi sebagian sing gak ahli fikih nganggep iku pemerintah Belanda iku HP Hindia Belanda mergo ngekeki. Nah, baru era kiai ngalim nganggep tetap harus dilawan Belanda, termasuk fatwa Mbah Hasyim sing dadi resolusi napa jihad. Ya. Paham ya? Lah itu mungkin kalau memahami seperti itu mungkin. Jadi misalnya mereka neliti kiai itu orang yang ngurusi agama, orientasi ini misalnya masjid, yang berkait masjid ra. Seneng persis kalau zaman orang munafik memahami sahabat. Gampang ngalihno perhatian sahabat. Piye carane? Gawekno masjid. Nak dadi sitok ning gone masjide Kanjeng Nabi ning kene, orang tersedot ke Muhammad terus, mergo masjide tunggal. Lah saiki sahabat kan dari berbagai daerah, gakno masjid nang kene. Ben ora semuanya sowan Muhammad. Nak sowan Muhammad terus kok pinter. Nak pinter kok imane kuat. Lah piye supaya ngalihno perhatian digekno klub ora gelem sahabat gak seneng klub, digekno dangdutan ora gelem. Gawekno masjid. Lah tentu munafik ge masjid iki jenenge apa? Ya masjid mainan kan. Lah mulane wong ku ngaji dul-dul, sampeyan maca buku kadang dikarang orang yang tidak seperti kita. Akhirnya terus ngono. Banyak orang kafir yang hafal Quran gak seneng harganya. Banyak di Belanda itu di Mekcil orang kafir tapi paham Quran. Itu keliru. Kalau paham dengan arti sosiologi mungkin apa? Tapi nak paham dengan arti kasaf, sing koyo paham kula ora mungkin. Wong Quran itu balwa ayatum bayinatun fi suduril ladzina utul ilm. Ora iso, tetep kudu wong sing. Wong kowe sing mondok 7 tahun ngaji jalan ngalung ngidul ora mesti paham kok. Kono nyembah salib apa paham. Bangune malaikat bagian ilmu salah alamat kok. Mesine ki malah padha-padha paham aku. Mondok 8 tahun ayo kurang apa. Iku 8 tahun ning kene tok sedurunge mondok. Ayo kowe kudu protes. Nyatane kira paham. Lah iya aku ora paham menawa wong kafir. Kowe kudu wani muni ngono. Aku ora paham menawa wong kafir. Kowe kudu muni ngono. Wis wong ra ngandel lah ngomongno. Kok ngandel lah wis biasa ra didel wong tenan. Wong biasa ra didel wong, ora didel wong kok ora. Biasa wae ya apa? Lah kok nek wong ra ngandel Gus selama ini kan aku wis ra ngandel kowe. Kowe biasa wae ya apa? Biasa wae. Niku kula eling betul dawuhe Mbah Mun. Cara kula setuju. Senang harganya memang disuruh belajar di Mekah, tapi menurut saya yang difahami itu sosiologinya, Mbak. Kalau sosiologi kan ya sama, kita bisa memahami sosiologi Vatikan. Misalnya kamu udah ahli Vatikan lah kan ngerti bahwa Paus diberi otoritas gini. Kenapa Vatikan tertib? Karena aturannya jelas. Paus digaji, petugasnya ini. Karena sama, mereka juga tahu kiai senengannya masjid. Ben supaya rapati berontak gawekno masjid supaya kita kesane pro mereka. Itu kan bisa dipelajari, apa? Bisa dipelajari. Tapi nak terus paham Quran iddah itu 4 bulan 10 hari. Tapi nak hamil watul hamil wis ora ngarang, mbok bedheki ora ngara iso. Ya cuma mangkelku iku kowe ya ora iso pisan. Lha iku semare elek-elek Islam kan iku. Wah, ngenyak wong kafir ra iso jebule kene dhewe Islam yo ora iso entuk kok. Iddah wong mati piro? Tinggal mati sing lanang. Midah, apa takok sapa? Utawa jawab tapi sari sitotok 4 bulan 10 hari. Lah anak hamil. Mbah yo sik sinau neh. Ya lah yo, dadi kowe kudu nek cara dhewe Mbah Mun ora mungkin wong dititipi ilmu pangeran kemudian disiksa. Ya mau nek cara ya aku cek eling betul. Fa'alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wathan. Cara Mbah Mun malah penak jare apa? Malah benar. Saya pertama kali dengar dalil itu aneh. Karena umume ulama, umume kiai lah, terutama teng Indonesia, lafat iku tobet iku dienggo neror, dienggo medek-medekno wong alim sing ora iso nglakoni.
Iku saking eleke sampai disiksa sedurunge penyembah berhala. Kan ono rata-rata kan dinggo nggo meden-medeni jare Mbah Mun malah penak jare apa? Nang bar. Apa? Mbah Mun nak gambar malah ngene. Penyembah berhala iku didelikno, wong alim dihisab dhewean hak ben rapati isin. Jare Mbah Mun. Dewe Mbah Mun dihisab dhewe. Ya sing delok ya ana sebagian tapi wong bodho-bodho maksudnya ora wong kafir didelikno lah. Wah, muga-muga ngono tenan dadi. Jadi kok enak tenan, kok ketemu ning swarga wis gak ada masalah. Tapi misalnya akhirnya mlebu swarga terus ketemu wong wingi isih disiksa. Ribet kan? Apa? Ngono malah cocokan lho. Jenengan sing swarga. Lah piye no, Cung? Wingi kula lihat. Wah, ribet. Mulane nek iso ora usah liwat proses-proses ngene ora usah. Ya dadi ono fanatik wong alim Mbah. Ya tentu banyak yang ulama seperti itu, tapi kan saya tidak berhak menceritakan karena kita butuh sanad mutasil. Karena sanad mutasil saya ke Mbah Mun, ya saya hanya punya sanad itu atas nama Mbah Mun. Artinya gini, kadang-kadang wong bantah, ya itu Kiai liya ya pendapatnya gitu Gus, tapi kan saya tidak punya hak mensanadkan. Paham ya? Karena saya tidak dengar atau tidak melihat langsung. Ini kan urusan sanad, apa? Tuh kali kok ngene. Cara Mbak Arwani nek maca ikhfa ngene, ya itu sebenarnya keliru secara sanad. Artinya gini, kalau sesuatu benar menurut tajwid ya cara Mbak Arwani, cara Mbak Munawir, cara Mbak Dola karena ilmunya sama-sama dengan qiraah asin. Cuma orang ini harus ngomong cara Mbak Arwani karena sanadnya beliau lewat Mbak Arwani. Paham ya? Jadi wong kudu iso bedakno disebut itu min haitsus sanad, apa? Tapi min haitsul ilm ya sama. Misalnya mangkola diwaca ikhfa cara Mbak Arwani, cara Mbak Munawir, cara Mbak Dola, cara Mbak Nur Salim, cara kowe kabeh lah yang ngono iku jenenge ikhfa. Cuma muni cara kowe kan gak ngangkat. Tugale ngene, cara Mbah Mun ngaji sementing belajar sregep. Sakjane kowe lah ya ngerti, nak ngaji kudu sregep, tapi misalnya diomongno cara kowe kan gak ngangkat. Sing ngandel iku sapa? Tapi meskipun dawuhe Mbah Mun sebetulnya itu enggak hanya dawuhe Mbah Mun, semua orang sepakat nang pengen ngalim ya sregep manjada napa wajada. Lah itu bedane sanad. Makanya kowe kudu roh ngaji-ngaji seperti ini. Disebut itu bukan dalilul ahad, bukan berarti riwayatnya ahadi atau personal. Tapi itu urusan sanad, apa? Urusan sanad. Lah iku keyakinane Mbah Mun niku fa'alimun mau beneran malah cara Mbah Mun niku beneran. Disiksa sik terus urusan bar. Ya, syukur-syukur mau ning ruang khusus, wah. Nek nganti ruange terbuka terus wong goblok sing roh kowe disiksa ketemu ning wah perkara. Lho Mbah kok penting mriki. Lah piye to, Jeng? Wingi kula jenengan disiksa bareng kula. Potone swarga cocokan, tapi aja kondo-kondo wong, Jeng. Kan ribet. Ayo ke sampean lho. Kowe kan hafid disiksa. Disiksa bareng wong sing maca Qur'ane ra iso. Lho, hafid sik. Mene biasa semaan jebule itu hafid itu. Bareng ono ketemu di swarga. Lho, Mbah, jenengan begitu. Mosok di swarga cek bisi-bisi. Aja kondo-kondo. Ya ribet gak? Ribet. Mulane nek iso ora usah ngalami ngono-ngono iku ora usah ya. Jogeman ya nek iso langsung wae apa. Mungkin ora ya ora wong ya mau kepinginan apa padha-padha kepengin ya sing langsung soal fakta ya mbah iki mau kepengin ngono wae. Qala Abu Umar bin Abdul Bar dzikra Muhammad bin Al-Dzakaro nyebut Muhammad bin Al-Waqidi anak Abu Hanifah ra Anas bin Malik wa Abdullah bin Jazal al-Zabidi. Wa qauluhu Muhammad bin Sa'ad al-Waqidi al-Katibul Waqidi. Ini hebatnya Sayyid Muhammad. Sebenarnya itu bukan Waqidi sendiri tapi Katibul Waqidi, sekretarisnya, bukan Waqidi wa amal Waqidi fa Muhammad bin Umar bin Waqid al-Waqidi. Iki aula Allahu badron ada yang terputus. Jadi sebetulnya ini kan wau kan ditulis Muhammad bin Sa'ad al-Waqidi. Nah, padahal sakjane nak al-Waqidi jenenge Muhammad bin Umar bin Waqid, mau buak sitok. Ya Muhammad bin Umar bin Waqid al-Waqidi. Wala Allahu katibul Waqidi. Wala Allahu badron. Wal aslu Muhammad bin Sa'ad al-Waqidi. Wa qala Syekh Sulaiman Rasul Tarikhil Azhari jeneng tiyang Rasul innahu adraka wahidan wa isrina sahabiyan. Tapi cara Sulaiman Rasul iku Abu Hanifah memang metuki pinten 21 sahabat. Tapi mau rawa antis atin minhum. Mau dari 21 sahabat yang ketemu beliau mau sempat ngaji be antis atin
minhum wa dzalika fi uhdati. Tapi dawuh iku ya sesuai uhdah sing diyakini Sulaiman Rasyid. Maksudnya ndak segampang itu apa? Meyakini seperti itu. Gamane ngene lho. Kaya orang setelah generasimu. Misalnya ana wong kultus sampean. Karena sampean ku urip ning zamane Mbah Mun, mungkin orang dengan gegampang muni tahu ngaji Mbah Mun. Tapi bagi tokoh yang menangi Mbah Mun kan tahu betul kalau sampean enggak pernah ngaji Mbah Mun itu. Tapi nanti orang man ba'daka bisalah sitobakotin ya era cucune cucu kue. Itu kan terus cerita tentang kue berlebihan kan. Pemenang nak pas holmu kan terus wan dipuji-puji mbah kon sak ngene-ngene. Nah tapi kono iku iki kan Said Muhammad wong alim, maksudnya itu harus diperdebatkan posisi Abu Hanifah. Meskipun jare wong Hanafiyin laki ya jamaatan minas sahabat bertanya laki ya zamanahum atau laki ya ahadan minhum ma'al istifadah ma'at talaqi. Ya, tapi ku khase wong alim iku urusane Said Muhammad sing beliau wong alim ahli hadis. Ah ngene-ngene iki wae Al-Fatihah ngono apa? Khususon di Abi Hanifah wah Al-Fatihah. Nafa'ana wa barakatihi wa adana alim barakatihim Al-Fatihah. Ah kok diteliti barang sumpek malah apa? Aqala Sulaiman berqal jahil lakin waqaftu tapi neman sapa ingsun. Kantek fi fahrasati Sayyidi Muhammad bin Abdurrahman bin Abdul Qadir Al-Fasil musamma bil minakhil badiyah ala riwayati min tariq bin Najjar an Abi Hanifah an Anas bin Malik hadisa talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Golek ilmu faridatun keharusan ala kulli muslim.